ora wani. Lah ngapa? Iki nek tekan ngomah kowe banting bosok kowe musuh iki. Usak mene gedene. Wah. Apane iki wis diklambeni dijariki nek diculke udar tekan ngendi wae. Apane? Jarike udar tekan ngendi? Wah, Kaya tau weruh wae. Pengen meru apa piye? Sing radong ki ngarsa. Lah ngapa piye? Gampang nek gedhe ngene iki. Piye? Karek spray dicopot, wis bolong tengah wis didadi rok. Sengara ucul. Wong kekancing sirah. Anjur piye nyemeng kemumbruk ngono kuwi. Ora iki bahane apa? Ora cedak-cedak kowe. Nggih, kula kepriki. Lah padha wae cedak wedhus. Oh, aduh. Bener. Malah aku donekke wedhus to. Kowe to. Ora donekke ning pancen celukane wedhus. Berarti ana peningkatan mau tikus saiki wedhus. Rasa loro ati to. Ora ranti ati aku. Iya. Randu ati wedhus e. Ayo wedhus. Wedhus ya. Wedhus ati. Wedhus untune dawa-dawa. Kowe iki omong cara apa to kowe iki? Untune mbok dibagekke kancamu ra duwe lho. Ben duwe kabeh. Nek ora wedok tak pateni kowe pisan. Nggih pangapunten. Nggih. Lambelu. Kowe kok ora arek ngonekke untune dawa lho. Ket mau kok. Iya lho. Ngerembuke mengon urusan cangkem terus iki kepiye kowe? Ayo lambelu. Lambelu niku basane halus. Nek basa kasare cocotmu. Wah, kanca lambelu niku nek Jakarta. Nek basane Jogja cocotmu. Sampeyan nek mboten dadi lurah kula pateni sisan lho sampeyan. Al-Fatihah tunjuk Kiseno Nugroho. Ria, aku segan sang menyapa.
Matur sembah nuwun. Ngerencangi bintang tamu mengke pripun tambani manut. Siap. Sa Ngersake napa? Ndika dhewe sa. Nggih. Ya. Tenang, Sa. Insyaallah mboten kinabulan. Wah, kok yo mboten kina. Nggih disembadani ning mboten kinabulan ngoten. Aku kaya mbiyen iki. Kok kaya biyen piye? Ora ana apa-apane. Aku ngelek kok reoni. Oh, alah yo kancane ngerti. Nggih, niki kan napa gulane? Kowe Iki wong ayu-ayu nih gane golek wedine kali Praga. Nggih. kowe kono Wedi ngapa? Wedi. Sapa Halo Pak Lurah, niki kula Ika Suhesti. Kandang genti yo. Mbak Elisa niku. Nggih kula Elisa. Nggih. Niki nuwun sewu made in Sulawesi napa Jawa Pak Ki Dalang? Niki blasteran niku. Oh blaster. Nggih. Nggih, kula Lanang gembel sing wedok Jawa. Metune etawa ngeten iki. Padake wedhus ayu-ayu. Ada wedhus. Wah, wedhus ki yo ana sing ayu lho. Apa iya Aku tenan? sing ngoyak si ana. Ayo. Mbok bojomu wedhus to, Mbah? Ayo nang isih cempe sak kowe kuwi. Oh, nek sak aku cempe. Nek wedhus sak sapa Sampak Tatin iki wedhus. Iki wedhus. Oh, Yo milane wedhus-wedhusan ya. Wis karo Pak Lurah. Nggih Pak Lurah, wonten napa niki ajeng? Wis tau Duet napa ajeng? Kobrol napa-napa? Kula niku nek duet nggih sago. Oh, nggih. Ning tapi beda. Ha iki wis. Apa ne maksudene? Nek ten dhuwur panggung niku gregete kurang. Hah? Halus-haluske. Ning dhuwur? Meneng wae. Nggih Pak Lurah ning beres apa pun kula unggahke. Pun matur nuwun Pak Siana. Nggih salaman ning kula. Niki rejekine ten dalu niki kagem warga Brosot. Amin alhamdulillah. Amargi napa kala wau niku kathah rencang sederek nyuwun Mbak Elisa nderek napa mboten. Nah, kula wingi nggih pun kalih Ki Dalang sampun matur pokoke Mbak Lisa nyuwun pun asta Pak. Nek mboten saged nggih pun cengkiwit. Ingkang baku wonten Kok Mbak kaya kucing Elisa. dicengkiwit? Nggih untunge Gara-gara YouTube sakjane niki. Nek mboten nonton YouTube, mboten nonton sing kenal kali Mbak Elisa. biyen ora ngerti YouTube wis saiki ngerti YouTube. Dadi Kemajuan berarti ya duwe HP kok le. HP niki Nokia cilik lho. Unine anggere diba dolondong. Ngendi kuwi? Anu telefone YouTube. Ya, wis ben- Android, wis ditunjuk-tunjuk nggih Pak. Nggih, HP-ne. ditunjuk-tunjuk. Nggih. Nggih niki. Ora cedak-cedak kowe. Nggih, kula Ya ora mriki. apa-apa. Lah padha wae cedak wedhus. Oh, Aduh, Bener. malah aku donekke wedhus to. Jare Jare kowe to. wedhus. Ora donekke ning pancen celukane wedhus ngono. Berarti ana peningkatan mau tikus saiki wedhus. Rasa lara ati to. Ora ranti hati aku. Iya. kan duwe ati wedhus e. Ayo wedok. Wedhus ya. Apa-apa. Wedhus hati-hati. Wedhus untune dawa-dawa. Kowe iki omong cara apa to kowe iki? Untune mbok dibagekke kancamu ora duwe lho. Ben duwe kabeh. Nek ora wedok tak pateni kowe bisa. Nggih pangapunten. Nggih. Cahayu-ayu kok omongane Donekke piye kok kowe kok nesuke? untune dawa-dawa nyamnya kancane. Jane ora dawa le cupet lambene. Ora, ana sing luwih halus. Kowe mengarep ngonekke aku merongos to. Merangkas ki apa? Merongos ki nyadi, Oh nyadi. Nyadi Ngerti ki apa nyadi? Rareti? rapi untune. Oh rapi untune ya. Oh, kuwi ayune goblok banget iki dikandani kono ora. Biasa nek wong ayu biasane goblok. Oh, goblok kok. Ya, budek Oh, barang. Iki wong Sulawesi tenan kowe iki. Ya campur lima lho. Jare wedhus ro gembel. Ora apa-apa sing penting kowe seneng ora apa-apa. Ibumu ngendi asline? Aku ibuku, Lambelu. Kowe kok ora arek ngonekke untune dawa lho. Ket mau Iya kok lho. ngerembuke mengon urusan cangkem terus iki kepiye kowe? Nek lambelo niku basane halus. Nek basa kasare cocotmu. Wah, kanca Niku mboten Lambelo niku nek Jakarta. Nggih. Nek basane Jogja cocotmu. Sampeyan nek mboten dadi lurah kula pateni sisan lho sampeyan. Cocotmu niku yang kasar, mboten Kasar. paring. Yang halus lambelo. Yang halus lambelu. Lambelu. Oh, itu Lambelu mulut, Iya, mulutmu. lambelu. lambe lho ki cingir.
Wong tak takoni Jawa Timur rujak cingur ning kae jane cingir. tegese lambe lu. Lambe lu persis ngono. Masa mulutnya dirujak apa, Mbah? Iya, dirujak. Lambene sapa wae kuwi? Lambene wedhus. Oh, bangsa wedhus-wedhus. Kowe wae itu aku. Sisan bangane ganti japukan, Leria sangel. Kowe wedhuse wedok. Aku wedhus wedok, kowe wedhus lanang, ki mbae wedhus. Yo wedhus-wedhusan yo. Kowe ngalih, kowe mbae wedhus. Mbae wedhus ki wis mati ceritane. Dikubur. Nurunke wedhus kok ngono kuwi. Nggih niki ajeng napa Pak Lurah? Tak Ajeng nembang napa-napa. Nek nembang sanese mawon. Penjaluke Mboten sah seru-seru ndak ketok kula nek ra iso. Oke, mungkin joget mawon Joget mawon. Oke, siap. batin, iki halus banget to. Wong Sulawesi kok ana wong ayu ya. Onten Pak Lurah. Gek iso nembang neh. Nggih. Kok nang kono belajar basa Jawa. Sampeyan niku lek kepengin dadi lurah langgeng mboten? Tak takoni nek iki PP10, PP10. Iso iki kono bintang tamu mulih geseh saka kene iki. Kancaku karo anak buahku tep takon ngadang nek carane ngene iki. Kudune eling, kudune eling. Aku mbiyen mergo ngono kae mergo long dress. Ayo ta. Nyuwun ngapunten nggih menika. Jeje Pak Lurah. Ibune anakku. Gak apa-apa, gak marah wis. Mergo- Karo wong petuk ki ra bakal marah. Soale wong edan kuwi bebas. Dadine ra apa-apa. Pak Lurah. Wong edan iki nyolong motor wae ra apa-apa, Pak Lurah. Tenanan. Oh, sik kok kowe muni wong edan bebas iki berarti Pak Lurah tak anggap wong edan. Duduk aku sing wong edan. Ora ngono. Dadine ora apa-apa nek karo aku. Oh nek Pak Lurah ki mbiyen kok. Pak Lurah yo edan po. Biyen. Oh wis tau edan. Ambuh kok. Ora omonganmu celeka-celekit malah ngedeg-degi aku Soale panitia ngertine sing diundang aku kowe meng takjak kok omonganmu kaya ngono. Ora apa-apa. Wis kowe meduna wae rasa tanehi honor ora masalah. Aku ku ora iki wis do ngerti. Oh, terangane seono kae dinehi bahan karo si Susila iki ngelek-elek ngono. Lah, ya kowe. Nah, aku ora kena apa-apa kok. oh ajane iblis kok kowe ya. Aku menyampaikan kok. Berarti sing ngekeki bahan kowe mau sapa? Bahan kono ning duwite urung. Aku ra yo ngomong to. Kowe tak nehi duit sing akeh ning lemen sing apik ora celeka-celekit. Aku manut kowe to. Lah iya. Ha wis tak nut kok kowe isih nesu. Ah nesu wong kowe iki. Anu medun wae kowe. Tenan. Aku medun tenan. Aku medun tenan. Medun kono awar para tamu kabeh kok. Bayaran muring. Akhire iki ngenehi sapa? Rugi Pak Seono. Nek kuwi tok kon medun. Pripun to? Den bagus. Beksi alus manis tur mrak ati Dadi iki mau ana manuk ditaleni. Ha iya, heeh. Marai, oh to? Ya ucul. Ucul. Nggih Pak Sebab Lurah. manuk kuwi nek ra ditaleni mesti yak-yakan tekan ngendi-endi. Ya nek ra pas bodol. Nek pas bodol ya muni wae ra iso kok. Nek ditaleni ning ra dipakani ya padha wae nglentru. Ya asapike rasa ngingu manuk. Apa-apa wedi? Sadurunge diteruske nyelos dilit panggilan untuk Bapak Widianto saking Dusun Wolu Desa Cerme, ditunggu temannya di parkiran karena motornya di parkiran. Ya ngono iki genah. Oh cetone parkiran ya parkiran. Penting. Oh ana pentinge kok. Ana. Oh sithik. Mohon segera ke sana karena ada permasalahan penting. Oh ndelok. Jadi kok iso dawa Angger banget tak balik iki hurufe ganti diwalik hurufe ganti ngono sih. canggih temen Terima kasih. Oh wis. Ana wis jawab. Sudah sampai kok. Oh malah wis tekan kono lho. Ayo no. Wasewenggon kula lono golek isi podang
Podang mas, podang kuning. Ibu bunga henga tiku nyanding bisa dadi tombo pengen ora nyedak ayo gathuk kono. Sini baluran. Jangan jauh-jauh. Sing ngetok Jawane wong iso nembang. Engko nek ngetok Sulaswina aku wedi. Ora usah. Wedi ke nopone? Wedi nek gawa Mboten rono. usah wedi wong elek sampean kok. Nek elek kono wedi gitu. Aku agak pitung sasi dadi lurah go nang Sulawesi ya ngopo nang kono. Ayo sok keleke debok. Oh kanca ra apa-apa, Kanca. Jan Ning rekoso. kanca iki kualat ya iso. Aku seneng kualat. Esuk awan ing omah wis ora grasa keluyuran anggoleki sing tak sayang muga-muga miberanganku goleki ora krasa esuk ati yang tak sawang mencawe Bintang tamu karo klinip dalan. Godang
Maksudnya? Udah dihaturkan. Belum ya, kontraknya belum selesai sama. Iki wis tenang. Masih lagi. Masih lagi. Ya tambahi sangune. Wah, Jan. Kok lejokne mundi sangune. Ternyata wong Jawa karo Sulawesi beda. Nek Iya, wong intine Jawa ki golek ilmu seduluran, Nggih. golek jeneng dhisik jenenge katut. Ternyata nek Sulawesi golek jenang sikik jenenge mbuh. Cek bola-bali kowe iki iblis. Apa bebas? Ujug-ujug kok yo Bebas ki apa? Sing bener ki Elisa. Kudu golek jeneng sik terus entuk jenang. Nek iso jenang sik ben saya suwe saya kenthel dadi sego. Ya ora iso. Ora iso. Ana jenang kok dadi sego. Ya iso. Nek jenang katul apa ya iso dadi sego? Lho, sego katul. Wah, tobat. So, yes. Dinengke wae wong edeke uripe ya wis mlenyek kaya jenang. Nggih. Blegedrek. Sampun nggih Pak Lurah niki napa malih napa sampun? Derek. Sing kathah sindane niki tasih kathah. Mboten sing jelas niki kula nyuwun warga Brosot. Oh nggih. Jenengan sak rencang pun libur ingkang bagus saya menyampaikan keinginan masyarakat terutama warga Brosot Nggih. pengen semerep, pengen melihat Mbak Elisa bersama Kisena Nugroho untuk tampil Titip dan Mbah, titip menghibur. Mbah. Iki wong ki kena orang-orang wae ubek. Untuk menghibur. Nggih, Mbak nggih Pak Lurah matur Nggih. sembah nuwun. Pak Lurah. Matur sembah nuwun ning ampun terus lenggah. Nggih. Nggih, mangke. Monggo jenengan napa nggih? Tuntasaken Nggih. dalu punika supados saged sumringah. Sumringah ki ngerti enggak? Enggak. Allah ya Allah nanti ke rumah saya kasih tahu sumringah seperti apa. Alah, Ora Modus. Pak Lurah jenengan pun maringi Mbak Elisa. Kula nggih kuwalik nek kula mboten njaluk ning jenengan ajeng kula nehi. Matur nuwun, Pak. Alah, jenengan kok piye nek sae rawuh mriki ngibur masyarakat tasih kula badhe pun sukani. Alah jenengan ya Allah ya Rabbi. 5.000. Halah 5.000 wis sombonge. Ampun didelok 5.000. 5.000 ne jerone niki onten Garuda Pancasilane. Nah niku sing mang cekeli terus. Mang balekke kula padha karo nolak rejeki. Nek balekke dilebeti malah ngoten. Kira dilema. Nggih. Oh nah aku wis rasa aku omongan. Rasa omongan nek kula. Gelo. Ha pelantar ora tau apa-apa iki. Sapa? Pelantare. 5.000 arep jaluk. Wah, mau nek 5.000 le kene arep jaluk apa ran. Ya Allah. Kancaku nek rande isin tampanono. Oh tampani tenan nek Nek randuwe isin tampanono. saking pundi niki? 5.000. Dadi Pak Lurah niku Den bagus sing ngarsa kok sikik iki ya tak critakake. oh diceritakake nggih. Tak tampani aku ya isin. Isin. Mosok nampani kok ming 5.000. Ra tak tampani aku ya butuh. Ha nggih. Lha kok ya ngono padha wae. Kok nek Ampun saking didelok ngarsa kula 5.000 mboten. ne. Kula nyekel dite ngarsa nu gatel kabeh. Berarti wis tenan. jenengan kondur niku rezekine jenengan dalu niki. Nggih. Niki masih ana lillahi taala jengke warga Brosot menghibur tok. Oh, nggih. Matur nuwun. Sing 5.000 iki. Sing lain-lain ya ora ngono. Sing muni gatelen monggo endi? Sing 5.000. Oh ya. Yo ana sing liyane saka panitia kok. Tak belani. Tak kanca lawas. Kanca lawas. Kanca lawas. Pripun treke riyen? Alhamdulillah. Ning anu senajan golek wedi nganggo trek ning ya treke karo ditawake gitu riyen. Bot. Wah, nek ngelmu. Adol trek nyambi nyopir ame. Kono ki tak tawani angel tenan bulcen randuwe ngono. Bendeke karo kuwi aku ro kowe. Aku wae ijolan. Moh. Wis 5.000. Wis kono sak kono apa-apa ki dituruti nek wis wong sepuh ngene iki. Ya senengane ra. Nggih, ayo engko disambung kancane liyane. Monggo. Nggih matur suwun Pak Lurah. Nggih matur nuwun. Monggo badhe taos menapa poyokan. Ayo disambung meneh. Sambung. Tetembangane. Yo, Ting, ndak selak ngantuk kowe.
Mbak Anting ki saka Banyuwangi. Iki ketoke Banyuwangi iki. Ki nang pesenan mau kon ngunekke caping gunung cara Madura. Oh, aku nek ngunekke mercon. Apa nggo Mercoloke kowe? Jebloki kowe iku. Nesu e. Aku ya nyebah yo. Yo limbuk nesu. Mbak sapa? Anting. Wah, Mbak Anting. Wah, Dian. Piye, Pak De? Wah. Wes kowe bae. Aku ora melu-melu. Wes. Tandai. Iki Den Bagus sing pundi to? Aku ora kadi-kaduan timbang digebuk ning kono modar aku. Kae. Aku sok kene bae. Coba ndelok nek Bagus kaya apa rene? Rene kon. Ayo Bagus iki nek kadi adoh kok. Nyedak yo elek kok. Ya. Mula ngedong. Rasa wedi. Hah? Ora apa-apa. Iki Banyuwangi. Kene. Delok kene. Uruh kowe. Syukur kowe. Guyu, nek guyu piye? Ya, aku lagi iki lho, ana wong tuwa nggo dolanan cah cilik ya lagi. Aki yo nyebah yo. Aku kon guyu kok ya merenges tenan kowe. Aku wedi, Ce. Ya ngono kuwi rak karek tuane sapa? Oh, iki berarti idene wayang limbuk iki to. Piye to? Tak mat-matke malah memper karo limbuk. Nek ku yo ngecek kowe. Aku undang aku kene ngono kuwi. Wis Sampluk sisan kowe ngono. Oh dialog wong wetan ki ya keras-keras ngono kuwi. ning jujur Mas. Ning jujur kula blak-blakan. Blak-blakan. Sampean Banyuwangi. Nggih. Oh, nggen pundi Banyuwangine? Lah nyapa takon? Syukur. Karo ora kowe. Wes piye? Ditakoni Banyuwangi nggen pundi? Nyaopo? Lah iki apa rumasamu salah? Ya bener to wong takon ki. Bener aku takon sampean ameh ngopo Pak De? Lah takon ora. Mas. Kan aku kakak kelas. Oh iya. Kurang guyang-guyu. Iya. Tekon tak ajari mikir. Ya. Wah, kaya kendel-kendel nek iki. Wah. Pak De. Piye? Wah, tak tiru-tiru aku. Aku Piye iki? Untune dilebokke. Angel. padake iki garasi ngono wae piye kok njok ngono. Iya. Iya. Nggih, ngaturaken sugeng Nggih, sugeng dalu sami-sami nggih. Nggih. Dumateng para warga desa Desa to Pak De? Brosot. Merosot. Brosot. Kulon Progo. Mugi-mugi panjenengan sami tansah pirangan kawilujengan. Amin. Pinaringan kabagaswarasan. Amin. Pokoknya akeh rezekine ya Pak De, Mbok De. Sampun matur nuwun. Iki pripun kula? Kowe iki tak kon nembang kok malah MC iki ngapa? MC gak le teko ki kur tuwa kabeh kur Mbok De ngomong ora to. Oh nggih. Oh. Iya. Ki suarane apik lho. Ya. Karo caping gunung gagra Madura. Apik Madura iki. Kowe ane ndi? Sate mending ngono ya. Nek Madura ya. Ya ora mesti kok. Ora mesti tak kira yo. Lontong yo oleh. Oh lontong. Kowe kok ketoke cah cilik. Lontong ngoten ku to. Cah cilik kok senengane lontong. Lah empuk kok. Ya enak sing ngatos wo goblok. Empuk. Ayo goblok isih cilik kok ya. Lah lontong iki empuk. Jenenge isih cilik iki ya ora bener Nek kok. empuk jenenge mlenyek. Enggak dadak dikunyah langsung dilek. Oh ya isih cilik tenan nek jelugu. Aku seneng ngene-ngene iki mah. Banting mutar kowe. Ketoke gampang dausi iki. Kaya dalan kowe. Idune moncrot. Apa? Donake idumu moncrot. Tak kira iki ndase moncrot boleh dune. Kuwi dudu itu. Lah napa? Kuwi jenenge Tirta. Tirta. Amis. Apa sih? Amis niki. Aku lali ranggo Sik tak lapane. aku nyilih jarikmu. Aja. Aku ya lap-lapan. Engko ketok. Kok nggonku Oh ya ketok. lugu tenan iki. Malah Kowe kok ketoke kaya ya kae. kaya aku mengharap. Iya, di Ya nyanyi. tembange. Iya, dimatke tenan. Iya, penak cah iki. Yo, Ting. Mangga. Diaturke Piyai Brosot Kulon Progo. Yo, yo. Saben malam
Sayang. Sayang. Ketoke cilik gedhi. Apane? Suarane. Ha iya. Ketoke bocah semene suarane ngedap-edapi. Ngedap-edapke. Terus poman iki. Wah nganggo cincing barang ki weh. Ki njuk ki aja nembang karo nyabrang Kali Praga ki mesti. Ya kowe ora linggo ngono kuwi, aku terus apa-apa tok matke. Lah ana kesempatan Bola-bali cah ki kulinane weruh wedhus. Lho iki wedhus apa dudu? Kulinane weruh wedhus yang ngono kuwi terus piye iki? Ngadeg to? Lontong. Mon membaca. Terus Kon gerak. Janur kuning ratin. Ada wek. Iki sinden sok melu demo iki. kok iso? Keras banget deh. Terus Kembang bayi madari ku sate. Pas tuh. Pas. Rasito. Leng nyenggaki mau lah kok tok bareng. Ha suwi ya. Kene selangam. kok seto sing iki bocahe perlu ambil napas tenadane iki dawa kok di Kok napas kok diambil. Aku waktu kok Rumah saku kok dibandrek laker apa piye to kok ngilang ngene bae. Iya. Pasirna berengsih bersih. Ini tetep nganggo tenaga dalam iki. Piye ta? Atiku ki semak dek. Oh ya jantungmu kumat. Ya ayo tak terke nang rumah sakit. Wong ati kok jantung. Ayo. Deg-deg liyane jantung apa? Ati yo deg-deg. Deg-deg ati. Lah nek ati piye? Nek ati iki mung meneng wae kok. Ati ki sir-siran. Ah kok kowe muni deg. Tak gawe wong kowe ya radong kok. Berarti wong loro radong kabeh. Ayo, Nduk. Nggih, Pak De. Wes, naring. Panas panas hujan lengaling sayang. Waduh. Anggon kono kuwi ora iso turu ya, Mas. Muni piye? Ora ngantuk kok kon turu. Sayang. Aku karepe mung sayang 150, sayang 160 ngono, ora kowe. Ayo, Yang. Kok iyang to? Yang kakung ye, yang putri kok. Peyang ngono lho kok. Ngapa ya? Telat leng guyu. Ya, Nduk. Tapi gunung mimi soa Ora cocok. Madura. Dumemet dua kok ndur mimi sewangi apa? Mimi soa. Maca koran ning ngatas loteng. Ya. Ya, Nduk. make bineka laben
kok kowe tegese. Kowe iki tegese kon minggat ngono lho ngene iki. Ning kemempengan tuh cepleng ya. Inumenason barase inumane racun nggo masih ana terus bersih-bersih iki inumane banyu bening resik krunguku iki inumane racun iki mau dudu to bening yo mangga yo ki jaman syukur ngelak kowe. Ket mau bengok wae, Cek. Oh, iya diombeni. Diombeni racun kuwi mau. Ora mesak. Nyuwun Pak Lurah kono. Ora usah. Ono ben-ben enak. Leri. Nareng gledak. Ayo no. Ya. Syukur bisa
Kowe le joget kok ndang kemek ora maju. Kula nirokke niki. Ah nek iki mau rasir joget enak ya. Asik. Asik ya sayang. Nggih. Ya. Rada rono. Aku kurang ngombo. Wah, aku wis. Tidak boleh aku sagung ngambake ora maksudnya kurang ngombo dono. Tidak boleh. Mana? Apa nih? Kok aku wedi to, Pak? Kono ki kurang ngombo. Oh, wedi to nek aku, nek ro kowe kendel. Gila kok nek. Ah wong kowe ali kok. Ah nek kowe rumahmu bagus banget ngono. Apa lah nang omahe bagus dhewe. Lah iya kowe ijen. Ayo karo wong wedok bojoku kok. Oh wedok to kae? Bojoku ayu dhewe. Nomor 8. Ayo sayang. Nggih. Waduh. Syukur bisa Kowe sik kowe le ngepaske suwuk ki mau piye kok. Lah ngel waduh aku tetep rapal bae. Baleni bae suwuk tok ayo. Ndang masuk Suwuk. Ndak. Ini ana diapalke. Sing kompak yo. Ya sampean yo madeg. Heh? Ngadeg. Wis ora Iki wis iso ngadeg. Wis pisan bae. Ya aja dipaksa wis. Aja dipaksa. Malah dengkelan ya. Iki iso ngadeg kowe mergo diobati kok. Ndak to Mas Jelipong kok paijong men. Nana. Tik. Piye? Kok penak e? Ayo baleni gah. Bapak Ibu. Wah, mengarep suwuk kok melipir-melipir. Dogogrok. Aku sing paling ra setuju ngene iki. Piye? Lah Obah kabeh. Lah ya ki genah dogogrok lho tak resiki iki lho ning kene. Oh nek kuwi ndekku. Oh dekmu. Ana putih ta se? Kale tak pasta gigi. Iya. Iya. Ayo sayang. Wis apa sayang? Ayo Tin, ganti kowe Tin. Ya. Oh, kowe bakal remuk meneh. Wis cilaka nek iki. Sing ditokke kelas berat Ayo, kabeh. musuh ya kelas berat ya. Wong ki nek ungkris-ungkrisen ya kok dadi ngonoke kok. Heeh. Awas, salah. Apa meng arep iklan. Wo nek iki wis. Piye Pak De? Pak De amat. Ora wae nek iki ra wae aku. Ora suwera ketemu ra ya piye carane ngono lho. Ora. Ora tenan? Diacari piye? Oh gegere wis sak meja ya. Nek kuwi ngece nek iki. Ucembar tenan. Awan itu ayune kene kok dionekke kaya meja gegere iki. Ah rumah samu apa? Piye baleni meneh? Ora. Gegere sepira? Oh, sing ngomong si ana jare sak meja. Si ana. Sapa sing ngomong? Aku. Nah, kuwi wong lanang tenan iki ngono kuwi. Jenengan ajeng dahar mboten Kang. Aku omong sak meja ora mung mejane ning sak kursine. Tegese? Tegese aku daling nganggo lenggah. Oh, terus? Oke. Kula dilenggahi. Lah nek neruske kae. Hah? Tapi Dadi ngene. Positifnya aku meja apa kursi? Lho kowe lho tak kapak-kapake wis positif. Lah, Mas, jarene mau aku meja, kaya meja. Aku lenggah ning kursi, kowe mejane. Dadi aku mung karek njumputi ning sing nang geger kuwi.
Nah aku ya ora seneng meja. Seneng ya dipan. Dipan sakmene ngembleki kowe kuwi apa piye? Lah piye nek dipan ngopo? Dipan Dipan adalah suatu tempat untuk tidur. Kalau kecil untuk tidur sendiri, berdua. Oh, kalau besar berdua kok berdua. Betul, aku mancing kowe ndak ramong. Alah. Ayo. Cangkem dagelan ini lucu banget ya. Soalnya kan mahal situ. Lah aku mahal loh, saya tekan esok Loh, aku ya tekan esok tekan omah. Lah iya wong wis kok kene sing minggat ning ndi-ndi. Loh, perlu. Itu ada mencari inspirasi. Apa? Inspirasi. rada-rada muncrat ya. Nah, ya toh. Ki ijan wis iso muncrat. Lah soalnya kuwi lho. Ati kaya kok. Alah ya meng ngomong. Satria Jodipati ya. Alah digdaya apa pisan langsung klumbruke kok. Modar ora kowe. Ah nek kuwi kenyataan nek. Iya. Si Anting mau lagi pisan lagi Acarawe nganggo sumene. Apa meneh aku serius. Lah yo nganggo sumene. Lah saiki wis bar sumene. Angkat besi, Dik. Ya ayo tandangi. Ayo kowe Wandra. Ora wani. Ora wani. Lah ngapa? Iki nek tekan ngomah kowe banting bosok kowe musuh iki. Hah? Usak mene gedene. Wah. Apane iki wis diklambeni dijariki nek diculke udar tekan ngendi wae. Apane? Jarike udar tekan ngendi? Wah, Kaya tau weruh wae. pengen meru apa piye? Sing radong ki ngarsa. Lah ngapa piye? Gampang nek gedhe ngene iki. Piye? Karek spray dicopot, wis bolong tengah wis didadi rok. Sengara ucul. Wong kekancing sirah. Anjur piye nyemeng kemumbruk ngono kuwi? Ora iki bahane apa? Mbah Angel lho. Karang le omong paton teng pecopot kok mengi. Critake nggih. Nek wong lemu, kurak mesti kaine kudu amba. Embangane tukurane ukuran, copotke spray, bolong tengah bleng. Sengor ta ucul. Kekancing sirah, Mas. Bareng dinggo numpak motor bubar kabeh. Bubar soalnya wis bar gara-gara. Ora nek anggo spray mau, jenengan barang iso katut mlebu ya. Modar Ora, arep wangsulan apa kowe? Itu anu, terserah keputrian. Keputihan piye? Loh, putri ki njaluk melu masuk apa ndak? Nek aku njaluk. modar ora kowe. Wes ora iso wis ra mampu. Oke tenan? Oke. Yakin? Yakin. Ya yo. Yo, Edi. Lah ya tekati kok bengi iki. Man. Bojone kok. Lah iki ki arep ngopo jan? Nang kene diwarai. Wah. Mboyo wong wis ora iso piye-piye kok mboyo ngrumangsani sih. Iki dienggo conto Mas. Lho, aja kaya Mas ono wis tuwa kok kaya ngono. Aja ditiru. Lah piye? Tiru sing isih enom ning tindak tanduk apik. Ya dirungokke sapa ngerti iki pesan terakhire dhek. Ra, soalnya ngisore ana to be continue. Berarti masih berlanjut. Masih berlanjut kok wong bodho guru iki. Rasah nangis. Lah ya kuwi weruh rupamu dadi nangis. Lho kok metu ngirung iki kepiye to? Meruh mertu ngirung kepiye? Ayo Rin nembang apa? Ayo, ya. Nggih napa enten Sing gayeng-gayeng wae iki Pak Lurah ngersake nglipur masyarakat. Iya. Nggih. Apa? Saniki ngomongke Pak. Apa kuwi? Liwung. Ana penjalukan liwung. Wah liwung ki engko artise ana dhewe kok. Niki wis spesialis. Liwung pun nonton dhewe. Kok ketoke kaya dirahasiakan nek liwung. Wes kowe ngerti pokoke jos. Jos. Ana kok. Bintang tamu. Nggih. Wes. Cocok kali jenengan cocok. Wih, tendane. Tenan mangke mang tunggu. Oh, jare Pak Lurah ngundang apa diva saka Jakarta. Nggih, divane ayu. Kowe iki ya budhek ora divane dipan.
Pak Lurah lho sing ngendika mau. Iki kok pikirane ming dipan terus ta? Ah ngantuk. Arep bobok. Bobok anis. Ya ora apa-apa delet engkas dheke dibobokke nek dipan. Cak durunge njabut kowe. Ora to, ora do kaya ngono kuwi to. Aku ya ora seneng ki marahi aku sok gemang nek ro iki. Apa? Aprit gantil tenan nek iki. Ya ora kok prit gantil aku mung ngelingi apa ndagel kok arep digoni dhewe wae. Sapa-sapa dipateni. Sapa iki ta? Aku sing mateni. Ya jenengan kok kaya ya mau dipati mau. Piye? Tukang penjabut nyawa. Ora nek kuwi jabut untu lho nek ra ngandel. Untuk kuntek. Wis sempal papat galune. Ayo, Tin. Ayo diajeng. Lali janjine nggih, Pak. Ya, Wis lali janjine wae wis rasa nyanyi nek lali. Iki judulnya lali janjine. Nggih, ampun emosi, Pak. Sapa-sapa kok tak elekke? Sareh. Sabar sobar itu, disayang Tuhan. Ning kowe trekahmu bengi iki elek. Pak Lurah to elek-elek, saiki kok dalang. Aku ki nek iki ngono getak amen sing sabar. Lah iya. Lain ngelek-elek kowe iki ming dagelan kok wani ngelekke dalang. Lho, dagelan kok dimengke, nyatane ya arep kok. Lah, ning ra aku ra wani karo dalang. Iya kae. Aku ra wani ro dalang, kowe wani. Mergane kowe jireh. Lho lah iya. Soalnya berani itu karena kebenaran. Iya, tenane. Nek salah aku wedi. Kowe mau bener mau? Bener. Wah, wong kon ra emosi kok. Ya ora ya. Sik. Ayo. Tane. Dis-disan yo anu. Iki sok obah dhewe. Ora wae. Tenan sengaja kuwi mau. Wong kowe ngene iki wis karo nglirik yo cek ngono. Iki jam-jaman mesti obah. Ditaleni sik. Taleni. Pingket deh. Ayo, Tin. Yo, ndak kesuwen. Nggo sesukne. Kok sesuk nek kaya nggawa bahan wong sak omong-omonge kok kowe. Ya sak omong-omonge ya ben. Ora cetha mending ngono. Do mingkem sik aku tak omong. Kene iki ra iso mingkem ya mergo. Kowe iso mingkem nah. Aku ya tak mingkem, kowe mengo. Ya aku mengo arep nembang kok ya. Iya apa kleru. Nena. Wis kek mengo. Jare arep nembang. Iya, meneng kok. Lah iya aku ya meneng, wis ra omong. Dagelan kok ganyi. Sak karepe. Lho kowe iki ngelekke dalang ngelekke aku. Mbok sing santai. Kalem, Mas. Oh iya. Kalem bae omong ki. Ya, aku tak alon ya omong, wis. Wis kek mengo. Dagelan kelar-kelar sapa le ngundang? Waratanaya sleru meneh. Yang biasa saja. Oh iya. Gek dingake. Ora ganggu lho wis ae. Wis kono. Linggo. Marai kagol. Oh, kagol. Kowe barang kuwi. Ha iya, kowe ya iya kok. Pak aku ndarani ra kagol karo kowe. Lah aku ngapa? Ra apa-apa. Dina minggu kang tak anti Tina muni gayamu lho. Ngapa enek ngono iki? Lakon kok. Dadi apa? Dadi apa? Alah sak dadine waton dunjang kok. Dadi cakil. Cakil ya iso ning dadak nyilih untu kono. Ora ana cakil kok merongos. Kayak kulino dadi gagak rimang, dadi wis obah terus. Ha iya. Iki soke apik kok. Aku madhep rono wae ah. Alah padene kepengin Kowe madhep rono. Saya bubrah suaramu. Ora nek aku ora ganggu. Wis, gak mangap. Ha. Meneng apa? Lah ya aku ki meneng. Su?
Susila udu jenenge. Bener. Bener. Aku ya setuju nek. Ayo ngono arep diundang apa? Awang kok ngono kok ora mangan balung ning mangan poman. Apa-apa kalu kok aku ki. Ayo, Nduk. Ngaya. Anteng iso ora? Anteng oh. Agak habis minum ya? Ya, duduk. Duduk. Oke, beneran. Kok kaya pleki. Ayo duduk. Orang ya iki judulnya pleki rumopi ya kok. Wis kono dek do pleki-plekinan. Pintar golek alasan. Pinter golek alasan kowe. Kok malah nudingi aku wong sing ngomong kowe kono. Ha wong sing elek kowe kok. Diam. Ora ngomong bae. Iki tak plester lho. Kudune sing diplester ki nggonamu. Loh, kok iso? Nek plester piye nangel? Diplester kae nek radiaci ora halus. Lho, apa to? Tembok kuwi lho, Mas. Ya lah. Tembok kuwi nek kok dilepotok tanpa diaci ora halus. Ayo. Ngandur-andur angen duka. Aku wis ora
matur suwun Mbak Tati.